Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidil akhirin wa khatalin abtahirin gambin fiatin qalinatin ghalabat fiatan kasuratan bidnillah Allahumma asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. A'udhu billahi minash shaitan razim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taku rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin khalaqakum min nafsin wahidati wa khalaqum minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsira wa nisaa wattaqullah alladhi tasa'aluna bihi wal arham innallaha kana alaikum raqiba. Wa qala aydhan min haqqil waladi ala alwalidi salasatun asiyan ayyuhsina ismahu ayyuzawijahu idha adra ayyuallimahu alkitab alkitab ay alquran amma ba'du. Khatrat al-mukhtar min wal-mukarmin sangjani borong alim ulama borong kiai alladinahum warasatul ambiyang yang sangat kelo tatimi kelo hormati wonten ngarsane para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang sangat kula bekti kula hormati mugi saking keluarga besar almarhum Bapak Sarjono Eko Wardoyo miwah Ibu Tuyem miwah keluarga besar Bapak Rasudi miwah Ibu Tarwiyem saking Sidawari Gandrung mawon kemawon lan ingkang berbahagia Mbak Emi Susianti Miwatin Bagus Usman Arifuddin ingkang mudah-mudahan tetes keluarga pinanganten anggenipun bangun balai wisma tansah tetes keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah enggal pinaringan keturunan putra-putri ingkang soleh kelawan solihah Allahumma amin. Mboten supe saking aparatur pemerintahan desa wonten ing Sidawari khususnya wonten ing Grumbul Kuripan Bapak Lurah yang kami hormati dan sedaya perangkat Bapak Cari RW RT Sedesa Sidat yang kami hormati dan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu yang mudah-mudahan dipun rahmati Allah. Monggo kita sarang-sarang derekaken tansah manekung puji wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tansah paring panglebono sarang-sarang Pak Bu bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin satemah wonten ing dalu niki kita sedaya kempal manunggal teng daleme ibu toyem sa perlu badhe ngopo sa perlu kon padha kondangan kondangan saking bahasa Arab kundang yang kunda diazira kabeh teng yang sing padha ntonga dadi intine wong kondangan ora kon padha ngapa-ngapa tapi kon padha ngapa kon padha nderek ziyadatut ta'ah nderek nambahi tongan niku asline wong kon padha ngapa kon padha kondangan. Mulane nek ana wong hajatan undangan utawa pelang gede banget tulisannya apa? Tulisannya mohon doa restu. Renan atusane mohon gawa tenggok. Ora, mohon gawa amplop. Ora. Mergane apa wong kondangan intine ngapa? Derek ziyadatut ta'ah, derek ziyadatut ngah. Mugi-mugi kanthi pahargyan pasukuran sak menika ibu toyem kagungan hajat nikahaken ingkang putra menika putra Mbak Emi Susianti Miwaten Bagus Usman Arifuddin putra Bapak Rasudi tata sekelar kagung ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma lan ingkang pinaringan keturunan ingkang soleh kelawan solihah Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah. Salawat salam mugi tansah kasarero kajungkan Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaat bincang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing pertama diniati nderek ziyadatona ing pindone
diniati ngaji bareng-bareng ngaji karo kaki dalang, terutama babagan pengantenan. Niki diniati ngaji bareng mergane apa? Si ngomong urung boco, mulane nyong ora wani jagung nang kene, golek korsi dewek. Nah, yang metu di ana kambanen sih lagi ngomong papat apa ya, berarti boco telu berarti nang kene. Ya, boco telu itu. Sunane jare papat. Ya. Alhamdulillah. Nah, dene malah kaya keluarga besan jagung apa ora. Alhamdulillah, monggo kita sarang-sarang donga mawau kaping pindhone dipun niati ngaji bareng, terutama babagan kita sedaya berusaha matur sarang-sarang awit menapa sing jenenge ilmu mewujudkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Niku ora kurang pengantenan anyar tok, tapi nopo nggo kabeh keluarga, baik itu calon pengantin ingkang dereng nikah dereng bojo ataupun pengantin anyar ataupun pengantin bodol ora bodolan. Pengantin, kapan pengin mewujudkan keluargane sing sakinah mawaddah lan warahmah. Carane nopo? Merga ngajeni karo kaki dalang telung perkara tembang tembung lambang kita sedaya yang ngaji yang derek nguruhi budaya acarane Sunan Kalijaga. Jajal pelok barang. Mulo kirim kagem Mbak Emi Mas Usman Arifuddin. Kekarane wong akrami toto bandra toto rupam among ati pawe tani lopot be gagem. Alhamdulillah. Niki siji ya. Yang ngori-ori budaya ya melu ngaji bareng terutama nderek filat napa filsafate Sunan Kalijaga. Tembange Asmarandana. Gekarane wong akrami tutup bondo tutur pamong ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe luwe gampang yen angel kalam kung tan kena tinumbas arto andel andel ya lagi seneng ngerjane iki gegarane wong akrami napa Mbak Emi Mas Usman. Gegarane wong akrami, patrokane wong nikah, pegangane ketika kita menikah nopo tutup banda tutup rupa. Kenang apa nek bojo aja perkara cekelan banda rupa mergane apa sing jenenge wajah, sing jenenge dunya niku sipating dunya. Sifat dunya ora ana barang langgeng, tambahing umur, tambahing tua, majuning dewasa, tambahing suwening zaman akan tergerus dalam roda pergantian masa dan pergeseran waktu. Buktine nopo? Zamane bayi lahir kloer, bayi mune bayi mak ya masang ya kloer bayi kan kloer oe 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 bayi metu ser ketoni mutimun gedhe maning umur 3 tahun balita batita balita
ya sapa-sapa kepengin nyirik pipine. Gede maning dadi remaja dewasa gandeng ayu, gede maning dewasa gandeng ayu banget wong dewasa. Puncak kedewasaannya gandeng banget ayu banget. Kocak ilang lepas dari dewasa maju tua. Patang muluk tahun, munggah seket tahun, munggah suwitak pitung ulu, ilang ayune, ilang gantengne. Mergane apa? Sifat tingdunya, orang nana barang langgeng. Mulane apa? Nganggone tembungi mawaddah. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Kena wong dongeng, kira-kira ibune neng dongeng. Muka-muka jadi keluarga yang sakinah. Ibune ngerti sakinah, nama mboten? Sakinah, sakinah apa bu? Tanggane bakul tempe kaya iki. Sakinah bakul tempe. Sakinah niku nek cara bocah maos artine sakinah artine niku sake genah. Mergane apa? Keluarga nek sake genah insyaallah keluargane tenang. Anteng mergane apa? Sakinah artine tenang, apa-apa dirembuk dengan hati yang lapang dengan hati sing adem, pikiran sing adem, tenang. Bapak modhe golek kerja, golek rezeki ya tenang. Ibu teng dalem rumah keluarga, rumah tuma ya sing tenang. Sakinah artine tenang, adem, pikiran tenang, hati ya melu tenang, napa-napa mergane tenang insyaallah keluargane dadi sing adem ayem. Allahumma nomor loro mawaddah. Niki nek cinta mawaddah ya cinta, mahabbah ya cinta, pada-pada cinta cuman maknane beda. Pada-pada artine cinta lho, bedane apa dalange? Mahabbah ya cinta, mawaddah ya cinta, angger mahabbah nek cara kaki dalang kaperang telung perkara. Siji wicitra, loro widunya, telu wiyana. Siapa baik dalange? Tresna wicitra, yaitu cinta yang didasarkan kepada apa? Bagusing wajah, ayuning wajah. Lagi ayu banget, cinta banget, ilang ayune, ilang cintane. Niku sing arane wicitra mahabbah. Wicitra. Nomor loro, widunya. Tresna sing dasare kelawan banda dunya. Bandane akeh, tresnane gedhe. Ilang bandane, ilang cintane. Niku sing diarani widunya mahabbah. Nomor telu, wiyana. Tresna dasare kelawan apa? Derajat pangkat. Pangkate dhuwur, cintane gedhe. Ilang pangkat derajate, melu ilang cintane. Ada uang abang sayang, enggak ada uang abangku. Oh, tendang atuh banget ibu. Niku jenenge mahabbah cinta, tapi si kelinglingan kelawan isen-isen ning dunya. Tapi niku semuni mawaddah. Priwe? Cinta sing dasare krana sang pemilik cinta Gusti Allah. Wong krana Allah priwe sih? Wong nek cinta krana Allah, nikah krana Allah, kape krana Allah, nopo? Ayune gelem banget ora ayune ya kudu gelem, gantenge gelem banget ora gantenge ya kudu gelem, nome gelem banget tuane ya kudu gelem, anyare gelem bodole ya kudu gelem, atau segelem amoe ya kudu gelem. Simone atos dadi. Ya ibune teneng guyuke maksud ta wek. Simone atos. Ya lho mone atos. Imone menungsa kuwi telung tingkatan. Lahir amom, gede atos, lajur dadi amom maning. Mulane ora kena sombong nang alam dunya. Buktine apa? Menungsa nglakoni tiga tahap. Amom, atos, balik amom maning. Amom. Ibu bapak naliko alif lahir bayi jabang bayi ceprot lah napa dadi bayi kira-kira awake amoh napa mboten ngerti atos luput biyunge bodol dalane nek atos ya iku dalane bodol lah nek digawe amoh wis amoh munggah maning napa munggah maning munggah tambah gede dewasa dadi atos atos nusuk ten napa atos landhep pikirane atos awake atos kadigdayane mengko nek wis nglakoni atos amoh maning tambah maju umur mripat saya amoh saya lamur kuping sang saya budek rambut sang saya putih tenaga sang saya loyo niku maknane menungsa bakale atos bakale amoh maning kaya asale menungsa mulane niku mahabbah cinta widunya wicitra wiyana tapi ngene mawaddah cinta krana Gusti Allah wis ora kelinglingan kelawan banda dunya. Dunya derajat pangkat bukan tujuan tapi alat. Alat kuwi dinggo
duit, pandai dunia, derajat pangkat itu alat bukan tujuan. Tujuannya adalah menuju rahmate Gusti Allah, bareng merenggayu swargane Gusti Allah, ridhone Gusti Allah. Banda alat maksudnya kok apa? Zakat butuh banda alat. Sodako banda dunia alat. Bangun masjid nganggo alat. Nek orang walat ya ora dadi masjid. Napa sih? Rame tukune karo duit. Gendeng karo duit. Duit alat nggo napa? Nggo menuju kemuliaan dunia kelawan akhirat. Dadi banda dunia niku bukan tujuan tapi alat. Kan kaya niku niku jenenge luput napa? Amung ati pawitane mawaddah. Terus napa? Luput pisang kena pisan luput pisan kena pisan nang keluarga sing hati-hati terutama nuwo Mbak Emi Mas Usman terutama babagan lesan kudu hati-hati mergane apa tajamnya pedang kena tangan kena ditambani iki zaman modern kres kena tangan pedangnya apa pesone apa silet kres kena tangan ake dokter ake klinik ake tambah ake betadin ake KB kena tambah tapi tajamnya lidah kena hati angel tambane mulane sing hati-hati terus nopo yang gampang lebih gampang niki Mbak Emi Mas Usman nikah raga-raga loro awak-awak loro sirah-sirah loro mestinya pikiran Emil loro mulian dadi siji bagaimana apa bae sarwa sarwi dirempuh ana babae di musyawarah antarane Mbak Emi karo Mas Usman. Mas Usman arep tumbas sawah dirempuh karo bojo. Mbak Emi ajeng tumbas kendaraan dirempuh karo bojo. Loro-loro niku pada rembuke men ngapa men tukul singarane kesepakatan bersama ora merek na congkrah nang keluarga niku maknane yen gampang luwih gampang apa bae dirempuh. Ya nang kalangkungan setengah tan kena tinubas arto cinta itu anugerah lan ora kena dituku karo isen-isen ing banda dunya. Dawekna langgam labas maring dangdut kagem Mbak Emi Susyanti miwaten Bagus Usman Arifuddin putra Bapak Rasuti Butarwiyem. Semoga lagunipun kula kirim kagem panganten sarimpit roh sirat mujo panganten sarimpit. Lagunipun hati ati monggo. Yo sembunga bunga ingbang waldo yo, kalau mau jengkar sani gusti kemolos po, kasih kelawan kenting pun nikahkan bahimis, yo Mas Usman hari gusti, atau segelar hinggang sakit nama wat atau warohmat, betul meninggal soleh sama usah. Yeah.
jayu para rawu bapak ibu siji mau tembang niki ben ngajeni urut kula urutaken siji tembang loro tembung tembunge kagem penganten saking para wali Sunan Kalijaga napa ngendikane perkara pengantenan. Dadi penganten kue seneng tapi aja seneng dadi penganten. Ya nggih. Dadi penganten kue seneng, penganten kue seneng jagong lenggah cecer masalo ibu bapak sing camirawu salaman. Selamat nggih, selamat selamat. Selamat memberikan selamat pada penganten. Seneng tapi nopo aja seneng dadi penganten siji nggo selawase Allahumma. Tiru amalane kewan nopo jere buaya. Mulane nang Betawi nek ana wong nikah nganggo roti, roti buaya. Mergane apa? Buaya nek pasang siji-siji tekan mati ora pedhot medici siji bae setia. Mulane nek ana wong teng Betawi wong nikah nganggo nopo roti buaya. Mergane buaya niku kewan sing paling setia selama buaya nang jero banyu. Nek munggah darat iya buaya orang nang banyu tadi niko na tembung ya tembung Mas Usman Mbak Emi tadi pengantin gue seneng tapi aja seneng tadi pengantin satu. Yang kedua Mbak Emi Mas Usman kan nikah wong nikah berarti kututa yang mengamalkan lima niku lima huruf niku N-I-K-A-H mereka nikah mengamalkan N-I-K-A-H apa kue jalange antara nih Mbak Emi miwah Mas Usman kutu bisa ngelakoni lima tembung niku nikah berarti ngelakoni N-I-K-A-H N siapa dalange antara nih Mbak Emi Mas Usman mereka wis nikah kutu teng lakoni N apa kue lanang waktu kutu N numu ya nuku nuku ya numu wah wow. Numu ya nuku nuku ya numu antara langsung misalnya mengkombat nopo Mbak Emi takon karo Mas Usman Mas apa bonku sih nang ngendi yo nang gonku mereka ne apa mereka ne seraga loro wis dadi siji numu ya nuku nuku ya numu N pertama I antara nih Mbak Emi Mas Usman kutu I A I siapa kue dalangi I ibumu ya ibuku ibuku ya ibumu dadi anak utawa mantu ora kena betak-betak nanti wong tua nanti mertua N I K K antara nih lanang watun Mbak Emi Mas Usman kutu K karepku ya dadi karepmu karepmu ya dadi karepku loro-loro nih sing kutu pada-pada karep N I K A anakku ya anakmu ya anakku anake bareng-bareng mergane gawene bareng oh dadi gawene bareng ya Bu ya pegawai dagang kau pernah kenal mandiri orang berada N I K A H siapa dalangnya H antara nih Mbak Emi Mas Usman utuh H siapa lanang wadon H hasilku ya hasilmu ya hasilku bebong kemien ngomong sikit dibalik hasilku ya hasilku kebiasaan orang N I K A H Mas Usman Mbak Emi kanting lampai nikah ya kutu tayang N I K A H mangaten bau apa nalun jotane anak sawis-sawis nikah kuncinya wis nikah kutu tayang men keluargane sakinah mawaddah warahmah kutu tayang ngelakoni ini kita gawe kalimat yang gampang deling-eling pak bu nopo Mas Usman Mbak Emi kutu penjenengan sarimbit kutu tayang ngelakoni 5M melumah menggurep, modot, lebu, metu dia maksudnya tegawai kata-kata main gampang deling-eling jadi kalau ibunya kondur, oh yang kelingan ini modot deh dalangnya ya ya ada masalah oleh modot, ya ada apa-apa jadi arahnya ini tegawai kalimat kata-kata main kepenak deling-eling aja, nopo, oh antara nih Mbak Emi Mas Usman kutu tayo ngelakoni sampai saya nikah nek senikah lu ya, nek senikah kutu tayo ngelakoni 5M melumah, menggurep, modot, melebu metu. Siapa kue dalange M yang pertama Mas Usman Mbak Emi sing pertama kudu teyeng melumah
melu mangke biasa ning go Sabah go penganten wadon dadi Mbak Emi mereka wis nikah kudu pinter-pinter melu. Siapa maksudnya gue? Maksudnya nerima kena datang hasilnya Mas Usman pira-pira ya matur nuwun. Mas Usman rekasa kerja modeling oleh Tarto Napa yang gue ngonong untuk belanja apa-apa berambang berawang matur nuwun Mas Jan matur nuwun banget matur nuwun artinya apa meluma nerima kena biasanya gue nanti paling duit matur nuwun apa buatan jajal hola rata-rata kayak gitu nyana untuk gue berambang bawang mana jadi sebenarnya dong sebenarnya kurang tambahin tapi nek Mbak Emi yang dari makna insya Allah keluarganya adem buktinya nopo Mas Usman wis rekasang matus rezeki oleh kerja napa luar biasa oleh nafkah oh maring Mbak Emi yang mana kayak untuk gue berambang bawang atur nuwun jam matur nuwun mas matur nuwun mau tuh benyong ngomong genyong siapa ya kan artinya kudu bisa nerima kena datang kayaknya seorang suami bis teh yang melumah Mbak Emi baru gue kudu Mas Usman kudu teh yang mengkurep nek wis melumah sing wadon sing lanang terus urep maksudnya nopo sawi sembah mindri makna pira-pira matur nuwun nrimo makna konaan nrimo pantu mesing Gusti Allah kanthi lantaran Mas Usman ngodeng oleh nafkah sing lanang kudu ta yang mengkurep maknane apa ngrungkepi kebutuhan keluarga dadi tanggung jawab siapa kepala rumah tangga Mas Usman ngrungkepi kebutuhan keluarga Mbak Emi lan sedaya keluarganipun terus nopo wis ta yang melumah sing paton mengkurep lanang terus kudu ta apa bar mengkurep kudu ta yang modot para mengkurep terus maksudnya nopo monggo sawise nikah akan banyak onak dan duri dalam kehidupan akan banyak masalah akan banyak sesuatu yang tidak disangka-sangka oke okay, ana bae masalah nang keluarga ana bae walaupun ora dingin ana bae masalah terus kudu kepriwe sing lanang Mas Usman sebagai kepala rumah tangga kudu ta yang modot pikiran ning golek jalan keluar dengan apa hati sing adem pikiran sing adem dipikir bareng-bareng niku maknane modot mencari jalan keluar yang terbaik diselesaikan masalahnya jangan dihindari diselesaikan dengan cara yang baik pesta yang melumah mengkurep modot kudu ta yang mlebu mlebu ke tugas siapa para motor kan terus mlebu ya Bu ya ya iya para motor terus mlebu ya iya mlebu niku nggo sapa nggo pengantin istri pengantin putri Mbak Emi maksudnya nopo nah Mas Usman kondur saking kerjaan pun saya kesel terus nopo saking dalem medal saking dalem Mbak Emi karo ngendika saya nggih Mas nggih ya kesel monggo Mas badhe ngrasakaken badhe ngunjuk nopo ditawani Mbak Emi lenjur apa apa karo bojone iki badhe ngrasakaken nopo badhe ngunjuk teh napa kopi napa susu napa jus ayam kowe ya wis luar biasa kan dadi niku kan Mas Usman ngendengane kepenak iya teh bongko awan kopi ning bongko sore susu ning koko ngomongi susu ibune marah iki iya niku meluma bener ya meluma mengkurep modot lebu ke pengantin wadon terus kudu ta yang metu nopo Mas Usman kepala rumah tangga akan misah karo wong tua bangun keluarga dewek menjang gawe umah dewek engko orang nang story misale teng daerah Patimuan gawe umah anyar umah dewek kudu kepriwe Mas Usman kepala rumah tangga metu guyub rukun karo tangga teparone lingkungan baru kudu ta yang adab asi lingkungan anyar lingkungan baru gaya berukun karo tangga teparo ayu RT-an melu RT-an arisan RW-an kerja bakti gaya berukun karo tangga baru melalui kututai mentu maksudnya apa? Mentu kang lingkungan adaptasi dengan lingkungan sekitar karena lingkungannya baru bangun rumah tangga inilah hidup yang sesungguhnya yang akan di jalani oleh Mbak Emi Miwah Mas Usman Arifuddin semoga jadikan keluarga yang penuh barokah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah keluarga yang enggal minaringan keturunan ingkang soleh kelawan soliha Allahumma kang arana soleh bagus atine Bye.
Sedaya nikah-nikah ularkane ditongakna sakinah mawadah warahmah, tapi aja kelalen nopo wong bojo orang perlu bojo-bojo trok, tapi nopo enggal kagungan keturunan putra-putri ingkang saleh kelawan salehah. Pertanyaannya, bagaimana cara membentuk menjadikan anak yang soleh dan solihah? Ternyata singaran yang bentuk lahir niku tidak semudah simsalabim soleh solihah, tapi nopo ada tahapannya. Bahkan membentuk keturunan seterusnya iku nopo nalika ne bayi nang wetengan wis ana tata carane. Nopo tata carane dalange niki Mbak Emi Mas Usman, nopo njewu nalikane panjenengan badhe kembal bujono badhe kumpul garwa nun sewu wis ana tahapane. Nopo tahapane nalikane pedukan loro-loro ne kudu sing pada-pada suci ne. Aja ngasih bapake arep nandur, nandur bojo mari bojo kaya niku arep nandur apa bali kang sawur mesti klopot-klopot nganti-nganti wong muka panake kaya belet. Lene sing pada-pada suci ne. Wis suci terus kepriwe? Seorang suami Mas Usman ngucap salam maring Mbak Emi ana salame. Onten-onten bagaimana petukan Mas Usman karo Mbak Emi? Telah salaman. Ting. Salame kepriwe? Assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmat. Patang-patang tok Mas Usman. Sepele tapi luar biasa. Apalah ya, apal banget. Nggak usah bocor ya, apal. Nggak usah bocor ya, apal. Assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmah. Artinya apa dalange? Assalamualaikum keselamatan untukmu ya zaujati, wahai istriku, anti engkaulah babur rahmah, pintu kasih sayang untukku. Nembe parsel langsung. Ya mau ngapa ya sebenarnya? Wes kaya niku. Lah, Mas Usman ngendi kok? Jane ngapa-apa ndonga ya dalange ya. Kula ben ate bingung. Nang apa wong Islam dalan-dalan ndonga? Siki ngaten gampangane mawon. Wong Islam dahar ndonga.
Wong Islam ngunjuk donga. Wong Islam sare donga. Wong Islam kumpul bojo donga. Wong Islam tindakan donga. Nah ngapa sih kudu donga kenapa dalange? Kula niku ben ate bingung. Iya iya wong Islam apa-apa donga nah ngapa ya? Tekan mlebu mari WC donga. Nah ngapa ya donga kuwi ya? Akhire napa? Kula mangke jawaban teng pundi teng Ihya Ulumuddin Imam Ghazali napa? Riwayate kula semanten nang kitab Ihya niku napa? Suatu ketika anak iblis loro. Iblis sing pertama, iblise lemu banget. Pipine tembung, waduh, saking lemune dela-dela mangan. Iblis sing siji maning, iblise kering banget, cungkring banget. Gepeng banget. Ibune mlir-mlir nang dening nang gepeng iblis sing pertama ini kita kitabih ya iblis sing pertama iblisnya lemu banget sing pertama sing kelorone iblisnya kering banget dilala suatu ketika petukan iblis sing lemu karo sing kering petukan serdel takon sing lemu takon karo sing kering kepriweli takon sing kering takon paring sing lemu iblis sing lemu mas iblis apa nang apa sih jenengan tayang lemu tayang awake budhe kaya iki nang apa napa jawabane sing iblis sing lemu jawabane kaya kiye iblis sing cungkring iblis sing gering bisane nyong lemu nyong ki nggoda wong kafir niku ngapa-ngapa ora ndonga mergo ora ndonga wong mangan ora ndonga nyong melu nyicipi panganane nyong wareg wong nginum orang donga nyong nyicipi inumane nyong melu bareng wong turu orang donga nyong melu kelonang ngisor selimut nyong nyaman nyong bareng turu wong ngapape kumpul bocor orang donga nyong melu ngerewangi nyong melu bareng tuh lane ngapa-ngapa putun donga kentenan sing takon sing lemu maring sing gering lah kok nang apa dene gering bae iblis sing gering jawabane nopo anu mas iblis kula niki nggodha wong Islam nggodha piyayi kuripan piyayi si daure gandrung mangu lah wong Islam kuwi ngapa-ngapa donga minimal ngucap bismillah bismillah racun go kula mangan bismillah nyong ora melu mangan mereka bismillah racun go iblis nggih kula niku iblis sing kering mergane mangan bismillah nyong ora melu mangan puasa iblis maning wong nopo ngunjuk bismillah nyong ora melu nginum kur nyawang pro glek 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 puasa wong sare bismillah nyong ora melu kelon turunnya nanti teritikan kudanan kering tahunan iblis saya wongnya kumpul bojo donga ya kur dila dilo kalau nyawang rok aduh sadune ya gue ini kumulan itu ngapain ngapa main kegiatannya baroka mereka ini nyebut Gusti Allah insya Allah tepi saking rubito tepi saking jim setan beri perayangan Allahumma mulane ngapa-ngapa ya sing dong apa maning masus menandur wiji wiji wujude keturunan marang ba emi susi anti mugi tatoso lareng kang suci lareng kang bener pinter Allahumma amin terus nopo misalnya ba emi masus man misalnya sudah di layak sudah di pokoknya layak jadi misalnya jadi bayi nang wetange ba emi bayi sebulan rong bulan telung bulan patang bulan bayi ini sudah di tahapannya nopo 40 hari pertama bayi dadi nutfah 40 hari kedua bayi dadi alaqah 40 hari ketiga bayi dadi mudghah tahapannya bayi nama tangi ibu petangi penjenangan ibu-ibu yang bangsa mun hamil patang mulai dina pertama bayi dadi banyu patang mulai dina keloro bayi dadi ketih blondro atau mulai dari ketiga bayi jadi daging blondro patang puluh jangkep satu serong puluh tina utawane patang bulan Gusti Allah doa maring malaikat sarangan nyawa medal maring jabang bayi doa nopo Gusti Allah maring malaikat ya malaikat ukhtub hadal janin arbangatu asya malaikat catet kisi nyawa nama tangi bocah bayi kelawan patang perkara apa baik siji jodone loro rezekine telu umure papat matine dadi bapak ibu ora rawuh ora ribut perkara jodoh rezeki umur pati kenapa setiap manusia dong patang wulan wis padha duwe jatah dewek
dewek. Jodoh aja ribut urusan Gusti Allah. Rezeki apa maning? Umur menungsa diparing umur 20 tahun ora masalah. 40 tahun ora masalah. 50 tahun ora apa-apa. 50 tahun ora apa-apa. Sewidak ora masalah menungsa kuwi kaya wayang nrima sing dadi pandume pangeran sing dadi dalang Gusti Allah. Menungsa mung dadi wayang. Wong kotak siki ora masalah. Mau perang ya orang apa-apa, harus gue suluk ya orang masalah, harus gue sing telur-telur, harus gue gendrung-gendrung ya orang masalah. Mereka ini menung sampai kaya wayang, saya dati dalang, dati dalang niku Gusti Allah. Sing terakhir, mati. Ketanggalah sampai ya dia. Lah dalangnya, apa? Yang neng mangkat kaji nyong mau numpak pesawat. Nah apa sih? Oh, pesawat kan gak ini kan, mesti baja. Iya. Mau ngerti pesawatnya tiba, mau nyong mati nyong keberiwe. Terus keberiwe, mangkat kaji nyong numpak pesawat. Mau! Mbak kapal, kapal moh. Nang apa sih? Kapal gawene kan apa? Kamu sih kang kayu kok nggak kapal kerem nyong mati kepriwe? Iya ya. Iya, terus kepriwe? Jere numpak sing anti mati. Akhirnya napa? Mangkat mari ngarep numpak becak. Jere sing anti mati tanpa resiko mati. Tapi napa wong mati gedhong ana kunceng nono wong mati mongso burung wancine mati ya mati kondur ya kondur akhire napa jere sing anti mati jere tapi napa munggah mari lumbir mari wanareja munggah gunung akhire napa pancine mati mati mergane apa tukang becake kenang sawan celeng. Udah plus lumbe modar mati niku mergane apa titi pancene mati gedhong ana kuncenono wong mati mongso wurung niku jodho rezeki umur pati setiap manusia di dalam perut 4 bulan ibu wis pada duwe jatah masing-masing wis pada duwe jatah dewek-dewek dong bayi nang wetange ibu umur 4 bulan 120 dina 4 bulan Gusti Allah paring nyawa maring ruh maring jabang bayi ruh mlebu maring jabang bayi pada bayi ibu biayi gandrung biayi sitaurip nawi dipun maringi teng tanggane niki bu kula panen gedang kula panen jeruk kula panen gandul diparingi nek ora tak balas ya minimal ngucap matur nuwun pada karo menungsa bayi diparingi nyawa wong tanah Jawa ngucap matur nuwun dengan cara apa nggih dengan cara rasa syukur gawe acara patang bulanan sing diarani ngupati satu rasa syukur karo Gusti Allah yang kedua gawe seneng tanggane mergane apa tanggane padha nampak berkah dianang acara donga bareng dianang acara tahlilan ana pas sedoyo nyuwun karo Gusti Allah napa niku lah toyo 4 bulan 5 bulan 6 bulan hati-hati 4 bulan niki memori wis berjalan nurut psikologi perkembangan bayi nang weteng wis saya ngrungokna bulan ibu nang lagi mulai 4 bulan niki benjang mbak mulai 4 bulan nek bisa aja ngrungokna dangdutan lagi motong udah 4 bulan mulai 4 bulan kayak niku lagunya nyetel dangdutan kemana lahir bocah bingungan tapi sih lagunya kemana bingungan kok sih lahirnya gimana dia gila sebulan ayo nopo 4 bulan bocah wacana kurang secara sholawat inilah yang namanya pendidikan prenatal pre sebelum natal lahir. Sebelum lahir bayi sana pendidikan di dalam perut ibu mulai 4 bulan bayi ayo bapak terutama Mas Usman monggo dipun masakan Quran nopo sholawatan nail ibu mbak Emi karo lagi hamil karo masak sholawatan niku singaran nih pendidikan prenatal bayi 4 bulan 5 bulan 6 bulan 6 bulan bayi wis dadi cuman esing amoh 7 bulan bayi wis akas mengalami bayi singarane cungkiran maksudnya nopo sirai bayi manggonang ngisor cungkiran bahasa Arab kebun wong jauh ngasap kebun kangelan kepenake kebak 7 bulan asli niku kebun cungkiran kebun kangelan kahire kebak wong Jawa kan kayak gue wong Jawa diulang bismillah matune semilah wong Jawa diulang alhamdu matune alhamdu wong Jawa diulang warqa udauron matune warqudara wong Jawa diulang wasipun geniun monine wisogeni wong Jawa diulang samir gampangnya semar diulang nala khairin gampangnya nala gareng diulang fatruk kepenake ya petruk diulang anil baga kepenake ya bagong diulang janatuka kepenake ya janoko wong tanah Jawa diulang fatih
Fatih niku bahasa Arab, Fatih niku maknane panglima. Wong Jawa ora duwe Fatih ini Pak Hanacaraka Datasawala Pak. Dadi ne Fatih panglima. Nek Fatih artine panglima, nek Al-Fatih artine pambuka niku. Nah niku wong tanah Jawa kebun kepenak ya keba. Pitung bulan pada bae acara jungkiran termasuk bula bayi sing metu pitung bulan. Ibune ngendi kate nang nom banget dalange ora nom banget kur nom. Nang apa? Bayi paling nom nang ketangi ibu niku paling nom 6 bulan, paling tua niku 4 tahun. Dadi wong meteng paling nom niku 6 bulan, paling suwe bayi nang ketangi ibu-ibu hamil niku 50 tahun. Apa nang wong meteng 4 tahun dalange onten sinten? Imam Syafi'i 4 tahun di dalam perut ibu. Bulan iki 7 bulan. Tekor ting rong bulan biyung ele meteng. Nah, sumuk sih nama tang dari metu bayi metropol. Ah, niku pitung bulan, bolong bulan, sangang bulan, mbak nopo bayi ini lahir, sempurna nih, sangang 10 dina lahir, terus nopo tugasnya Mas Usman, lep pitung dina nih, bocah dikabakna, ayo singa ismahu, bocah diwar nopo, diparingi jeneng singa, bikin apa? Asma kinaryo copo nama adalah doa. Ayo Mas Usman, jare Kanjeng Nabi jeneng sing apik sing kepriwe? Kon padha tiru jenenge Nabi karo Rasul. Anak pertama Adam, manak maning Mbah Emi Adam Idris, manak maning Nuh, Saleh takon selawet dijenengi Muhammad ora apa-apa. Utawane kaya sahabat Usman, anak dijenengi lanang Umar ora apa-apa. Abu Bakar yang ngono ora apa-apa. Ora masalah Ali ora masalah bagus banget monggo. Nek ora jare Kanjeng Nabi kepriwe? Ana ana tembung jenenge Nabi napa? Ana tembung Muhammad utawa Ahmad nek ora Abdul utawa Abdullah. Monggo Mas Usman anak putrane diparingi jeneng misale Jalar Muhammad sapa? Ahmad sapa? Abdul sapa? Nek ora Abdullah sapa? Nek ora minimal gawe jeneng ana maknane. Mergane apa? Asma kinaryo copo. Mas Usman ngendika, nyong senenge bahasa Arab dalange. Oke, bahasa Arab oke. Anak lanang iki misale Mas Usman anak lanang. Anakku lanang terjenenge bahasa Arab Miftahur Rizqi. Apa kowe Miftahur Rizqi? Miftah kowe kunci rizqi kowe rezeki bagus. Mbak Emi senengi nyong senengi bahasa Jawa dalange oke bahasa Jawa tapi bahasa Jawa anak lanang dijenengi Lintang Aji. Apa kuwi Lintang Aji? Lintang kuwi bintang manggon nang dhuwur, aji kuwi artine dihormati. Muga-muga anakku anake sedaya dadi bocah sing pangkat dhuwur lan dihormati wong akeh Lintang Aji. Nek ora Mas Usman nyong senengi bahasa Inggris Michael Sarkadi. Apa gue Michael kesasar nang kali. Ya ora apa-apa sing ning ana maknane ana artine. Aja ngasi kaya piye dalange apa Mas Usman? Anakku lahir setu pahing tak jenengi Tuwing ya. PD lahir setu pahing dijenengi Tuwing. Jane ora masalah cuman bocae sing isin. Nang apa? Mas Usman ora apa-apa. Tuwing setu pahing ora apa-apa cuman bocae sing isin. Buktine nopo? Bocah lahir setu pahing jenengi Tuwing, bocah gede sok le pinter, Tuwing bocah dadi camat. Sambutan selanjutnya babak camat Tuwing. Yeah. Kan kaya ora bagus banget to jenenge Tuwing kaya ngono mulane. Ayo Mas Usman. Paringin jeneng sing apik yo minimal nek ora kaya so minimal ana maknane basa kawi misale anake dijenengi basa kawi basa kuna basa jaman keraton basa Majapahitan misale basa kawi bintang apa dalange Taranggono Kartiko basa kawi bulan Candra basa kawi lemah Bantala Bantolo, cara Jawa nih Bantolo. Bahasa kawi Banyu Tirto. Bahasa kawi apa nih? Aya, bahasa kawi Mripat. Masa anak jenengan yang Mripat ya? Aja, apa? Netro. Bahasa kawi pokoknya ini bahasa kawi bahasa sing guna makuna. Dan ini kevan apa nih bahasa kawi dalangnya konten? Bahasa kawi gajah apa dalangnya Dwi Panggo. Bahasa kawi macan Sardulo. Bahasa kawi semut blekitik. Niku bahasa kawi jaman kuna-makuna blekitik semut. Ah, sedaya niku kabeh. Bahasa
bahasa kawi sapi maiso kan ana maiso suro lembu suro niku sapi niku sedaya lah niku sedaya yo Mas Usman sesmoni kulkan putra tentu salaring sore yang pertama niku sampai selahir dijenenge sing ngapi kenang apa nama anak adalah doa dari orang tua sampai selahir bocah kepriwe ayyuhan limahu alkitab alkitab ay alquran wong tua Mas Usman bae miku tu gelem berkorban nopo korban bandra anak sekolah korban bandra anak TPK korban bandra anak pondok pesantren ora masalah korban rasa atau kang wong tua nahan rindu tapi itu hanya sementara mending wong tua berkorban daripada anak wong tua sing dadi korban gara-gara apa anak atau sekang agama atau kang kurang wong tua ing tembe wuri sing dadi korban maka dari itu ayo kita sedaya kang Gusti Allah muga sasamonipun keluargane Mbak Emi Mas Usman keluargane sakinah mawaddah warahmah enggal pinareng keturunan soleh kelawan soleh bener kelawan pinter Allahumma selamatan ning karo Gusti Allah, ning karo Rasulullah, ning karo para wali aulia susunan Kalijaga ingkang sampun dados lantaran daya teng Gandrung Mamu teng Cilacap ngenal kelan iman Islamipun Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim ala Kalijaga sih siapa dalangnya panuwung Jawa-Jawa apa kayak mencewu kita sedaya wong Jawa kudu ngerti sejarah ya. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam duwe putra istri naminipun Sayyidatina Fatimah Az-Zahra dipun garwa kali Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali berarti putra mantune Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali kegungan putra diantaranya namanya Sayyidina Husain berarti Husain niki
putune Kanjeng Nabi Husain duwe putra namine pun Sayyid Ali Zainal Abidin, berarti niki buyute Kanjeng Nabi turut Rasulullah kagungan putra mantu namine pun Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kagungan putra namine pun Sayyidina Husain. Husain duwe putra namine pun Sayyidina Ali Zainal Abidin, duwe putra Sayyid Muhammad Baqir, duwe putra Sayyid Ali Uraidi, duwe putra Sayyid Muhammad An-Naqib, duwe putra Sayyid Isa Ar-Rumi, duwe putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, duwe putra Sayyid Ubaidillah, duwe putra Sayyid Alawi Awal, duwe putra Sayyid Muhammad, duwe putra Sayyid Alawi, duwe putra Sayyid Ali Khalqasam, duwe putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, duwe putra Sayyid Alawi Amil Baqi, duwe putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, duwe putra Sayyid Abdullah Khan, duwe putra Sayyid Ahmad Jalaluddin Khan, duwe putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir sing mlebu maring tanah Jawa kondange Syekh Jumadil Kubro. Cuma dulu putra tanah Jawa namanya pun Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi kondange Jang Sunan Gresik. Resing dari putra Sayyid Ali Rahmatillah Radin Rahmat kondang Enjang Sunan Ngampel. Ngampel dari putra Sayyid Makhtum Ibrahim kondang Enjang Sunan Bonang sing gawe gamelan. Gamelan Sunan Bonang duwe adik Sunan Bonang namanya pun Sayyid Syarifuddin Raden Qasim sing ngurut nasun napa tembang mocopan gini ku Sunan Derajat. Mocopan gawane para wali Sunan Kalijaga urun Dandang Gula, Sunan Kudus urun tembangnya apa cuman diurut nanti kumpulan nang siapa Sunan Derajat secara ibu dan putrane Sunan Ngampel adine Sunan Bonang. Bonang Derajat duwe murid Branda Lokajaya Sunan Kalijaga sing gawe wayang. Sunan Kalijaga duwe murid Mbah Cokrojoyo. Cokrojoyo duwe putra Pangeran Abdurrahman Mas Karebet Ratu Pajang Pangeran Joko Tingkir. Joko Tingkir duwe putra Pangeran Benowo, duwe putra Pangeran Samhut Baghdad, duwe putra Syekh Abdul Halim, duwe putra Syekh Abdul Wahid, duwe putra Syekh Abu Sarwan, duwe putra Syekh Asy'ari, duwe putra Mbah Hasyim Asy'ari kalih Nyai Nafiqah. Nafiqah putrane Mbah Ilyas, Ilyas putrane Mbah Qulyubi, putrane Mbah Tamsir Anom, putrane Mbah Maklum, putrane Mbah Makhtum, Makhtum putrane Nyi Ageng Alap-Alap kali Raden Santri, kelang Alap-Alap putrane Raden Bagus Harun zaman Mataram, Danang Sutawijaya putrane sinten Ki Gedhe Pemanan murid Jeng Sunan Kalijaga. Mbah Hasyim Asy'ari nyai pokok duwe putra Mbah Wahid Hasyim kali nyai Syalih binti Bizri Zamzuri, duwe putra Mbah Abdurrahman Wahid utawa Mbah Gus Dur. Nang apa wong NU ceklan karo budaya wali sang margane apa wong NU nasab sanate tekan dur tekan dur kutul maring Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nek ndeleng tanah Jawa jangan pakai kacamata Arab tapi pakailah kacamata Jawa. Kabeh ana critane, ana sejarahe, ana silsilahe, ana kabeh urut-urutane. Men ngapa sejarah dingerteni, men lesan iku ora gampang-gampang nyalah-nyalah nawong liya. Salah, musyrik, kafir, bid'ah mergane apa? Wong sing kaya niku ora ngerti sejarah teng tanah Jawa. Coba kitab tanah Jawa, primbon tanah Jawa, benda babat tanah Jawa, kabeh ana silsilah wiwit Cakang Lumajang tekan Majapahit tekan Demak tetungul Mataram kutul seprene kabeh ana critane, kabeh ana filosofine, kabeh ana maknane, kabeh ana ajarane. Sejarah nggo ngapa men lesan iki ora gampang-gampang nyalah-nyalah na wong liya. Kaya dene tahlilan, tahlilan itu kami lakukan halalayu halilu tahlilan boten, tapi nopo tahlilan niku sing duwe wong Jawa. Maksudnya nopo ngeten, wong nek ana ngomong tahlilan dalange tahlilan yasinan manakiban nopo daya takbiran niku kan jare langkah dalile nun sewu. Wong sing kaya niku ditakoni langsung, takoni nopo tetakoni jenengan Islam napa butuh ya Islam, wong Islam kira-kira dikurang apa ya duwe nang Quran ana yasin ya ana tahlil ya ana takbir ya ana selawat ya ana dan tene ngarani tapi kan langkah yasinan tahlilan selawatan dalange oke. Wong Islam duwe yasin, duwe tahlil, duwe Quran, nang Quran ana tahlil, yasin, selawat, takbir. Wong Jawa, wong gandrung duwe dalil. Nek mburine diimbui an artine barang dinggo. Contoh, ibune kagungan katrok, kagungan kupluk, kagungan
Andruk kagungan sendal, kagungan blangkon. Blangkon sendal katok niku barange, tapi barang tinggo impui. Maaf nali nopo. Katok barange, barang tinggo nopo bu katokan. Sendal sendalan. Kupluk kuplukan. Blangkon blangkonan. Nek mburine an artine barang tinggo. Ulane ya kaya kuwe. Ulane rajab gawe acara-acara napa, Pak? Rajaban, suranan, muludan. Ana niku sekatenan, niku Ramadanan, Syawalan. Ulane an artine barang tinggo termasuk wong Islam duwe Yasin, duwe tahlil, duwe sholawat, duwe takbir, tapi bareng diimbui an artine yasine dinggo nopo yen maca bareng-bareng awake nopo anane sub nopo bu yasin yasinan, tahlil tahlilan, sholawat sholawatan, kepung kepungan, kenduren kendurenan. Ingkung tanah Jawa sholawat sholawatan, tahlilan yasinan. Dadine wong Islam kersa duwe yasin, tahlil, sholawat orang gelem yasinan, sholawatan, tahlilan pada bayi apa? Pada bayi tuwe katok ning orang gelem katokan. Iku wong tanah Jawa. Maka dari itu ayo kabehana ceritane, kabehana silsilahe, kabehana urut-urutane. Kulo saking desa Karangrena, kecamatane Maos, Kabupaten Cilacap, kulo niki ULINNUHA, ULINNUHA. Kulo niki sanes ustad ning kulo niki dalang. Dan dalang, dalang sing kepriwe, dalang sing caket kali pen, caket kali ngalim kiai ngapa, dan dia dalang sekalipun, dalang sing barokah dari ngalim kiai, malam ini sekolah tengkundi, sekolah tengkunuga, Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali, sarang kali guru kula Rama kula, pepundhen kula Rama Kiai Haji Nasrullah Muhsin MH, kaleres ketua PCNU Kabupaten Cilacap. Lahire prematur 7 bulan. Tanggal lahir 27 bulan April tahun 2000 bulan lahir nama lamtunya jeneng teng ramane kula Kiai Darto ULINNUHA. Secara bahasa Arab ULINNUHA ene double gandeng artine teng Quran surat Toha artine wong-wong sing duwe akal, tapi ini dipisah maknane beda. ULIN strip NUHA maknane beda. Apa maknane beda ini dipisah? ULIN cara wong Sunda dolan NUHA ato. Ulin kan jarang to anu buat dolan. Nek wong cara wong Sunda ulin strip nuha maknane beda. Ulin kuwe jere wong Sunda jere dolan, nuha jere ato. Ulin kamana aja nuha nuha berarti aja ato ato aja nuha nuha jere. Ah pramila sumber yo ayo wong Jawa yang gak kesel mugi dados pangandan cari bin Mbak Emi Susianti miwatin Bagus Usman Arifuddin. Muga-muga nyong ya ketularan lah, muga-muga mencepat anak saya mijeti, jadi ya mijeti apa-apa yang penting mijeti, jadi moga-moga ya mencari, mumpung ngurung-ngurung aku patikur jari yang patikur armana gara-gara ya buah apa pramilo, ayo mumpung ngurung kiamat pada bojua kabeh, ayo tanyong ya tenggungan ya Mas Usman, moga-moga ya ketularan yang gua anak melatih pura kinyong di jalur kimpok gua iya, anak gua ketularan jadi jalur gudong melatih, anak kembang melatih nih Mbak Emi Mas Usman mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan ingkang pinaringan keturunan ingkang saleh kalon sholli Allahumma Allahumma shalli ala sayyidina wa bibina wa syafina wa turina wa walana Muhammad. Ya Allah mugi ular besar Mbak Emi Susyanti Mas Bagus Usman Arifuddin toyo masyarakat ono ing khususnya wondering si terbang mustahil mungkin mantap iman Islamnya bagus akhlaknya rajin ibadahnya sakinah wa rahmah gula regane sholli sholli putra dari Allahumma tansa kata rezekine panjang yuswane barokah umure selamat dunia akhirate mungkin tansa tezane adem ayam tentrem kumari palo jinawi bal tatun tayyibat dan warabun ghafur Allahumma rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Allahumma aghrini bihalalika an haramika wa aman siwaka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin rabbi inni wali walidayya walil mu'minina amin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillahirabbil alamin wa minkum allahul muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.